Alhamdulillah, kabar gembira. Apa kabare? Bagi yang punya perawan, lu. Posane yang ngisore. Malah perawan randa lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tahum bisanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram sang yening para alim ulama, para kiai alladzina warasatul anbiya. Ngersanipun rama kula, guru kula Rama Kiai Haji Husain Karangwangkal Purwokerto ingkang tansah kula muliaken, kula hormati, kepareng rawuh ingkang tansah kula hormati keluarga besar Takmir Masjid Al Ikhlas Bobo Sutrisno, Mas Ustadz Gufron, Mas Ustadz Abdul Khalik, lan sedaya para dewan kiai wonten Telaga Wetan, Karangcegak, Kutasari, Purbalingga. Ngarsanipun Bapak Camat yang hadir yang saya hormati, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek yang saya hormati dan seluruh jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, Bapak Kepala Desa, Bapak Eko, dalah sedaya pamong prajanipun perangkatipun sedaya terutama Pak Kadus wonten dusun Telaga Wetan lan sedaya jajaran panitia, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah Masjid Al Ikhlas, sedaya para rawuh, tidak lupa keluarga besar Ranting Karangcegak, Dewan Suriah dan Fidyah, Ibu Muslimat, Fatayat, KB Ansor, Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan. Karang Taruna Telaga Wetan, Karang Taruna Karangcegak khususipun umumnya warga masyarakat Karangcegak lan sekitaripun, sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken hamanekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya tumugi bencang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Bulan mulut, ora lanang, ora wadon, ora desa, ora kota, ora tua, ora cilik, ora gede, ora cilik, ora tua, ora enom, ora randa, ora kabeh, ora instansi, ora umum, ora khusus, rata-rata masyarakat Indonesia terutama Jam'iyah Nahdlatul Ulama ulan mulut ngontenaken pangetan wiyosan dalam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek lare-lare takon, lare-lare bertanya karo ibu-ibu utawa bapak-bapak, Pak, Bu, jenengan sebagai wong tuane gula, saben-saben wulan mulut wong masyarakat Telaga Wetan wis apal kalamun wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Padang kawagong dek dewek ramane Raden Abdullah ibune
Dewi Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madegipun. Ora tua, ora enom, ora lanang, ora wadon, ora desa, ora kota. Begitu masuk bulan Maulud, bulan Mulud menika kelingan wiyosan dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, jeng Nabi lahir dinten napa? Wis mantep, wis yakin, ora kepengin rebo bae, mboten, ora kepengin kemis bae, ora kepengin Setu, yakin Senin, ora kepengin tirai 3, yakin Senin. Suatu ketika Nabi niku ditanya oleh sahabat, jeng Nabi, jenengan poso dinten Senin niku dasare napa? Berpuasa hari Senin dasare jeng Nabi niku ketika ditanya karena apa kita poso kanjeng Nabi poso ing dalem dinten Senin, jawabannya adalah zalika yaumun wulidtu fihi, di hari itu aku dilahirkan. Tinane tina Senin, mulane tina Senin kita yakin dinten wiyosan Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah tinane Isnin 12 Maulud taun ingkang rama asmane Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Ini Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinane Isnin 12 taun gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Allahumma salli percaya pangeran siji micita ana kang nyekotoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Terus kena ngapa masyarakat Telaga Wetan saben-saben ing dalem bulan Mulud ngontenaken acara pangetan wiyosan dalem Kanjeng Nabi. Quran dawuh nek bapak ibu sering maca Quran
jenengan bakal ketemu ayat kalimate qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul, katakan Muhammad, bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah. Ketika masyarakat lagawetan niku nampa rong perkara niki terus pangeran supaya berbangga, supaya berbahagia, supaya senang, supaya riang gembira apabila masyarakat Karangcegak nampa sing rong perkara niki nopo terus Allah kon pada gembira, kon pada menunjukkan rasa bungae, ngetinggalakan rasa bungae, ngetonna rasa gembirane ketika nampa rong perkara. Siji nampa wujude fadlullah, nomor loro wujude rahmatullah. Siji loro rahmat, fadlullah kuwe apa, rahmatullah niku napa? Terus Ibnu Abbas ngendika fadlullah niku adalah ngilmu saking Gusti Allah. Nomor loro wujude rahmatullah niku napa? Terus Ibnu Abbas, rahmatullah niku adalah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wujudi baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya adalah, lare-lare sami khatam Quran, lare-lare sami ngertos Quran, diwulang karo sapa? Diwulang karo para kiai. Kiai saking sinten? Gurune para kiai. Gurune niki sinten? Gurune para kiai, sampai kepada para wali, sampai kepada para tabi'in, diwulang karo sahabat diwulang karo Kanjeng Nabi. Hari ini kita ngerti Quran gara-gara Kanjeng Nabi. Walaupun zaman Nabi belum ditulis anane Quran, ditulis zaman Sayyidina Utsman. Zaman Kanjeng Nabi sampun nonton Quran sampun, tapi dereng dibukukan, ditulis ulang, dibukukan, dikumpulakan niku napa tulisan Quran zaman Sayyidina Utsman. Tapi zaman Sayyidina Utsman Quran ditulis kayak cacing, kliker, urungan syakal, urungan harokat, urungan tanda baca. Oleh ulama berikutnya paring asmu Abu Aswad Ad-Du'ali, paringi syakal, paringi harokat, paringi tanda baca. Hari ini kita ngerti Quran gara-gara lantaran Kanjeng Nabi. Nabi saking Jibril saking Gusti Allah. Ibu-ibu diwulang karo Mbah Yai Husain ben selamat. Napa wujude? Miftahul jannah, kunjune swarga, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nganti kula jenengan mlebu swarga, nganti kita manjing swarga gara-gara nyaksani Allah pangeran kita, Muhammad utusane Gusti Allah. Kalau tidak ada Muhammad, mungkin kula jenengan orang ngerti tata cara mlebu swarga. Kita sholat bisa ngerti sholat gara-gara sapa? Gara-gara diulang karo Kanjeng Nabi, tularakan kali para kiai dimulang datang kula jenengan. Cara kiai Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillahi sallallahu alaihi. Kabeh kesaenan ing dalem Islam, kabeh kebagusan ing dalem Islam, nganti ibu hari ini mulia. Zaman jahiliyah wong wadon langkar regane. Mulane jenengan kudu bersyukur diutus ontene Kanjeng Nabi. Sing mulyakna wong wadon, sing mulyakna menungsang alam dunia, sing bisa mbedakna antara jahiliyah karo alam padang. Zaman jahiliyah kenang apa dijenengi jahiliyah? Mereka saking bodoh peteng perkara agama. Wong jahilian duwe sesembahan, duwe Gusti Allah, duwe pangeran, duwe, tapi sing disembah dudu Allah. Sing disembah napa zaman jahiliyah? Sing disembah niku patung. Patung digawe saka apa? Patung digawe saka gandum dadekna roti dadekna patung. Patung dadi asale saka gandum, disembah-sembah karo wong jahiliyah. Disembah-sembah dipundi-pundi anak patung Lata Uzza dan sebagainya, disembah karo wong jahiliyah. Begitu wetenge kencot
patunge dipangan. Mulane diarani jahiliyah. Zaman jahiliyah wis ana akekah sampun, tapi sing dikekah mung bocah lanang-lanang tok. Cawadon ora penting, cawadon ora payu. Mulane zaman jahiliyah wong wadon langka regane. Zaman jahiliyah wong wadon langka harga dirine. Zaman jahiliyah wong wadon kaya keset, wong wadon langka harga dirine. Kanjeng Nabi rawuh dandani sing kaya niku kaya niku. Wong wadon dimulyakna karo Kanjeng Nabi. Kalimate al mar'atu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad fa idza fasadat fasadal bilad. Wong wadon karang cegak, ibu-ibu ketone lemah, tapi perkara negara ibu-ibu jagone. Buktine nopo? Ibu-ibu melahirkan sosok pemimpin masa depan. Besok dari karang cegak insyaallah 20 tahun ke depan ana sing dadi Bupati Purbalingga. Amin. Minimal Bupati Ketoprak. Minimal. Tapi kalau yakin tidak nutup kemungkinan asal zakat telaga wetan ana sing dadi kepala dinas, ana sing dadi kapolres, ana sing dadi kapolsek. Kudu optimis Allahumma mergane subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini bocah-bocah dinas siki adalah pemimpin masa yang akan datang. Pak Soekarno ganti Pak Harto, Pak Harto ganti Pak Habibie, Habibie ganti Gus Dur, Gus Dur ganti Bu Mega, Bu Mega ganti Pak SBY, SBY ganti Pak Jokowi, ganti Pak Prabowo, ngesuk ganti Uli Nuha. Tapi ketone ora pantes Pak. Kenapa ora pantas? Nek dilihat dari namanya wis ora pantas Pak Kiai. Ora pantas. Uli Nuha kon dadi presiden rada angel. Karena kula niteni bola-bali niteni bola-bali rata-rata sing langgeng dadi presiden rata-rata mburine Pak Soekarno 21 tahun. Pak Harto 32 tahun. Pak Habibie setahun roki ganti Mbah Habibie. Sapa? Gus Dur 2 tahun dadi 2 tahun ganti Bu Megawati 3 tahun dadi pemilu sing dadi Pak Susilo Bambang Yudhoyono 10 tahun 10 tahun ganti nomor berikutnya Pak Joko Widodo 10 tahun ganti Pak Prabowo Subianto presiden terpilih. Mulane kula nek dadi presiden ganti jeneng Uli Nuhu. Nggih, nggih niki Pak. Ya muga-muga ngenjang Pak Eko napa nggih? Niki Pak Eko Pak Lurah. Nggih, masyaallah. Tidak nutup kemungkinan. Mulane karang cegak aja pesimis, kudu yakin, kudu mantep lah bisa nih presiden asale saka karang cegak gumantung karo pabrik-pabrike. Pabrik-pabrike niku sapa? Niki sing padang lemprak. Anak-anak niku adalah produknya anak pabrike. Anak-anak itu adalah produk ke anak pabriknya sapa niki sedaya pabrik calon-calon pemimpin masa depan mulai dibela oleh Kanjeng Nabi. Wong wadon adalah cagake negara, apik cagake jejeg negarane, apik wong wadone bagus negarane, rusak wong wadon ambruk negarane. Kok bisa? Karena ibu adalah sing bakal memberikan, menciptakan, mengetokkan mengeluarkan. Emangnya peraturan mengeluarkan? Membrojolkan. Ibu-ibu niki sing ketone lemah, ketone rada apa-apa, tapi ibu jenengan sedaya niki dibela karo Kanjeng Nabi. Sosok perempuan nyatane wong desa, wong gunung lairaken putra kakung ganteng bagus dijenengi paring asma Soeharto. Asale saka wong desa asmanipun Nyi Sukira. Nyi Sukira wong prihatin, wong rekasa, wong tirakate ampuh, tirakate mantap, wong ngerti kerasa dheweke wong ora duwe, mulane bisa nitiraket tirakat nyuwun karo Gusti Allah. Dina Senin Nyenen, dina Kemis Tina Kemis niku leres ngemis nyuwun temenanan njaluk saestu karo Gusti Allah. Tina Senin Nyenen, tina Kemis ngemis karo Gusti Allah. Lho nggih. Nyi Sukirah wong desa secara umum langkah harapan dua anak wong hebat, tapi Sukirah seorang ibu meriatini anak-anak. Kaya wong ngendikan Mbah Yai Husain. Anak ora isa ngapa-ngapa tapi wong tahli tirakat anak dadi wong mulia barokah tirakate wong tua dadi mulyane anak bocah aja sombong, mulyane anak aja gumedhe aja kumo luhur. Merkane mulyamu hari ini ora adoh saka tirakate wong tua zaman biyen. Anak kari menikmati hasil tirakate saka wong tua Allahumma amin. Ibu-ibu niki lho
Zaman jahiliyah wong wadon ora penting, ibu-ibu ditindas wong wadon, budak wong wadon ora penting zaman jahiliyah. Nganti acara akekah sing dikekang bocah lanang, cah wadon ora penting. Niku zaman jahiliyah wis anak akekah. Tapi zaman Kanjeng Nabi akekah ya lanang ya wadon. Zaman jahiliyah sing nggon disembelih akekah ora terima wedhus, tapi napa macan karo singa. Singa disembelih, macan disembelih, geti sing ngutur wadai baskom wadai ember menggonggo adus bocah sing diake. Kanjeng Nabi datang tetep anak akeko tapi dirubah. Mergani sifatnya Kanjeng Nabi kaya bengkel, utung gawe anyar tapi dandani sing anapin tambah apik, sing apik tambah apik, sing urang apik dadi iku sifatnya Kanjeng kaya bengkel. Akekah tetap akekah, tapi aja mung bocah lanang tok. Cah wadon iki penting dibela oleh Kanjeng Nabi. Zaman jahiliyah wong wadon ora payu, jahiliyah wong wadon ora penting, jahiliyah wong wadon langar regani. Begitu datang Kanjeng Nabi, ibu-ibu dibela. Ada persetaraan gender. Ora lanang ora wadon, nyatane anak presiden dari sosok ibu Bu Megawati. Nyatane bupati ya green, walaupun ngencang belian siktan terserah, tapi green nyatane sosok perempuan. Pak Bu Presiden sinten Bu Megawati. Dadi langkah bedane lanang karo wadon. Monggo niki. Mulane napa dibela oleh Kanjeng Nabi? Mulane ibu-ibu niku kudu yakin al mar'atu imadul bilad. Ibu-ibu adalah tiang cagak-cagake negara. Apik wong wadone bagus negarane, rusak wong wadone remuk negarane. Apik orane anak gumantung karo ibu. Ibu adalah sekolah pertama. Sedurung bocah maring PAUD, sedurung bocah maring MI maring MA, paling awal maring pondoke biyung manggonang rahim biyung 9 bulan 10 hari. Bocah mondok nang wetenge biyung arep mati ya nang kono, arep urip ya nang kono 9 bulan 10 hari. Di rumah nang biyung dipriyatine nang biyung niki di pondokna 9 bulan 10 dina. Nek kula ngirit cukup 7 bulan kurang 2 dina. Nang apa ngirit nang weteng sumuk metu dhisit. Niki masyaallah nggih kula niki bayi prematur Bu. Dadi tenang mawon nek carang jaga kon jenengan punya putra prematur niku insyaallah dadi sing beda karo anak-anak liyane. Amin Allahumma amin. Niki kula niki bayi prematur soalé 7 bulan kurang 2 dina. Jere min bayi niku niku sebotol niki Pak Kapolsek cilik banget. Min kan urung anak rumah sakit ya wis anak kae apa kotak kae sing nggo ngangetna bayi apa jenenge akuarium apa ki lho inkubator lah gandeng nang larang regane ora mampu bayar gawang omah diangetna karo botol disogeni banyu anget ditempelaken nggo dadi bantal guling jejer kanan kiri ternyata jari ini gula bayi karo botol semene gedene pada bae jadi nyatane seprene ya nyatane gede dhuwur cilik dhuwur. Ini adalah gemuk yang tertunda. Iya, alhamdulillah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi wong wadon tetap ditindas. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi mlakune jahiliyah. Panganan orang ngambah halal haram. Apapun orang ngambah halal haram kalau tidak ada Kanjeng Nabi. Kita bisa selamat sholat dilakoni sing ngajari sholat adalah Kanjeng Nabi. Puasa Ramadan sing ngajari adalah Kanjeng Nabi. Tanya-tanya seputar agama sahabat bertanya karo Kanjeng Nabi. Sedaya kemakmuran Islam asalnya dari lahirnya Kanjeng Nabi. Anane Nabi diawali dengan lahirnya Kanjeng Nabi. Jadi sedaya kebaikan yang dalam Islam niku semuanya diawali dengan lahirnya Kanjeng, diawali dengan lahirnya biasane Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi, kalau tidak ada lahirnya Nabi, maka tidak ada Kanjeng Nabi. Lah nek langkah Kanjeng Nabi, kula jenengan bakal bingung kepriye carane dalan kenal karo Gusti Allah. Laula murabbi lama arafna rabbi. Kalau tidak ada murabbi guru sejati kita Kanjeng Nabi, lama arafna rabbi. Kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Mulane karena kita nampak rahmati Allah, Quran perintah kon ngetona gembirane, kon ngetingalaken senenge, kon ngetingalaken buktine, kon ngetingalaken gembira sukacita. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon pada gembira karang cegak, kon pada seneng telah gawetan.
seneng perkara napa diketone seneng aja nggo dewek tok diketone senenge mong liya ben ketularan senenge tahadus bin nikmah ngetinggalaken nikmate Allah iki lho aku bersyukur diparingi sosok Kanjeng Nabi mulane lahirnya kita peringat ben kabeh ngrasakna anane Kanjeng Nabi. Zaman sahabat tidak ada mulutan, kenapa? Ora perlu. Zaman sahabat orang ana acara mulutan, kenapa? Ora perlu. Ora perlu acara mulutan. Sebabnya apa? Weruh Kanjeng Nabi, krungu dawuh Kanjeng Nabi, ora ado-ado karo Kanjeng Nabi. Kita adoh kaya ngapa karo Kanjeng Nabi? Nabi lahir 570 Masehi, siki 2024. Berbeda ora terima telung dina patang dina seton rong tahun, tapi 1400 tahun. Kalau nengkarang cekak langkah mulutan, nengkarang cekak langkah rajaban, ketilep karo dangdutan. Gini bang, ketilep karo dangdutan, ketilep karo hura-hura liane. Zaman kan zaman sahabat tidak ada mulutan, orang perlu mulutan. Sebabnya apa? Weruh karo Kanjeng Nabi, ngerti langsung Kanjeng Nabi wajah kaya napa, ngerti langsung Kanjeng Nabi swantene kaya napa, ngerti langsung Kanjeng Nabi piyayene kaya napa. Kita perlu sangat perlu nek langkah mulutan, langkah rajaban, langkah nuzulul Quran, orang ngerti Kanjeng Nabi kaya apa lantaran ngacara ngaji, kulun jenengan bingung kenal karo Kanjeng Nabi lewat jalur mana. Wong bedane atusan tahun, ewonan tahun karo Kanjeng Nabi. Kangen karo kula gampang fotone anak, kangen karo Mbah Yai Husain gambare wonten gede banget kuning karo putih, gede banget gambare, fotone wonten, kenal karo Kanjeng Nabi bingung carane, fotone langka, gambare langka, patunge langka, dipatung hukumnya haram, dikalikatur penistaan hukumnya namanya, ndak ada seperti itu. Pripun kenal karo Kanjeng Nabi? Fotone langka, gambare langka, YouTube langka, TikTok langka, Instagram langka, apa-apane langka, tapi kita pun seneng karo Kanjeng Nabi, ajak kelalan karo Kanjeng Nabi. Caranya adalah seneng muji datang Kanjeng Nabi. Nomor loro seneng ngaji, barokah ngaji, nglakoni sunah-sunah Kanjeng Nabi. Niki barokah mulutan. Jadi kula matur, apa sih masyarakat Karangjaga kok anakna mulutan? Nek langka mulutan, nek langka acara kaya niki kulun jenengan yakin ketilep karo acara-acara liyane sing ora patiapan penting, sing urusane mung perkara dunya. Nggih napa nggih? Nomor loro nambah nikang karo Kanjeng Nabi. Nomor telu ngamalaken apa? Man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong sing berbangga bersukacita maulidi lahirku, seneng bangga bunga kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mongko barokah seneng karo Kanjeng Nabi lahir dipangeti nampa sapangeti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergane sangune mahabbah seneng cinta tresna karo Kanjeng. Amin Allahumma ya robbal. Monggo orang mung seneng tok tapi ngamalkan sunnah Nabi, kanting mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadi sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya diajarakan sarang-sarang, kita belajar bareng-bareng dadi wong sing mental memberi, mentale seneng tetulung, demen tetulung, syukur-syukur selalu nulungi. Nek bisa jangan ditulung, berarti tulung kan berarti butuh. Syukur mental tetulung, mental memberi. Amin Allahumma. Monggo katuran panitia pau di lutik oleh Mbah Husain ugi kula nerasaken dawuh Mbah Husain ngamalaken barokah sedekah juga, as-sedekah tudaful bala wal amrad, penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma. Ke barokah sedekah gandeng kula sing perintah ya peke nyong dingin sing ngebrukna. Ora nggawa duit apa ora? Wis pameran orang nggawa duit ya. Kayak ceritanya menek ketone akeh banget tuh Pak. Iki abang-abang tenang saja. Nggih, gawane lorotok. Monggo panitia pakai kotak sorban nopo pakai gerdus nopo pakai nopo terserah. Nggih, muter kali solawatan ben tambah barokah. Awalan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak nambah sawang tapi ku sapa? Aktsaruhum alayya salatan. Wong sing mempeng anggone maca salat muji nyebut baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina.
sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Kon seneng, kon bunga, kon bahagia. Masyarakat Karang Telaga Wetan ketika nampak rong perkara orang mung seneng tapi diketonale seneng kon diketinggalaken le bunga wujude ngontenaken acara ngaten siji kon bunga ketika nampak fadlullah loro nampak rahmatullah fadlullah ngilmune Allah ngilmu niku wonten kalih siji arane ilmu dirasah loro jenenge ngilmul wirasah. Bedane napa? Ilmu dirasah, ilmune lare-lare TPQ al ikhlas. Dirasah ana sing mulang, ana sing diwulang. Ana kiai, ana santri, ana guru, ana murid, ana transfer ilmu ini namanya dirasah. Tempate arane tempat gembleng termasuk ibu juga adalah tempat dirosah sapa lare-lare madrasatul ula ibu adalah sekolah tempat penggemblengan pertama untuk anak-anak yang pertama kali di kandungan patang bulan ya patang bulan acarane ngapati ini sekolah pelajaran 74 bulanan acara 7 bulanan diwacana Quran wacana sholawat umur 4 bulan bayi sudah mulai merekam mulai mbak calon-calon ibu aja sembarangan lihat wong wadon besok ya umur 4 bulan bayi mulai kerungu seneng karo dangdut ora masalah tapi dibatasi kudu akeh Qur'ane akeh sholawatane bayi mulai kerungu umur 4 bulan 7 bulan wacana Quran wacana sholawat dikudang sing apik-apik digadang-gadang sing bagus ngercara kudange wong jaman kuna napa tung balung ketiban jame ketung sawiji-wiji kempes ngaten niku nggih nah niku kudangane jaman biyen dikudang umur 4 bulan dipendidikan dikasih pendidikan oleh ibu-ibu ya bayi diwacana Quran aja malah dangdutan lagune alamat palsu kosana kemari membawa alamat mengko gede nih bayi nih keder mergane apa bulangan nih sempat 4 bulan lagu nih alamat palsu mulai meregam umur 4 bulan ini pendidikan pertama bagi anak-anak gini bagi ini dirosah anak kita di kandungan selama 9 bulan 10 hari disusoni pendidikan lagi 22 tahun haula ini kamilah ini 2 tahun sampurnane disusoni mulane kenang apa wong jaman biyen duit ora pati ya ana ora pati ya sugih panganan ora pati ya istimewa tapi lare-larene putra-putrane dadi wong hebat kabeh dadi wong kabeh langga sing dadi cempek mergane apa umur 2 tahun serta sempurna ada kedekatan secara emosional kepada anak-anak kedekatan secara batin bayine digandrong bayine dikutang-kutang bayine digadang-gadang gendong didekap oleh ibune disusoni 2 tahun secara sempurna hari ini sugih iya pinter iya akhire wegah nyusoni bayine di pasaran karo sapi ibune wegah nyusoni anake alasane menjaga awak ben tetap aduhai asolole bayine pasarana sapi pasarana kebo pasarana sapi pasarana wedhus banyu susu kambing susu sapi aja kaget bocah sapecilik atau saka biung mergane biunge sing wegah nyusoni anak-anake bukan karena apa-apa karena biunge sing memang emoh wegah nyusoni anak-anake akhirnya disusukna maring sapi aja kaget bareng gede bocah dadi anak maksudnya kepripun gedene dadi anak sapi diperintah gembeng diperintah angel dek salat ngaji sholawatan mergane didikan ini pendidikan dari kandungan lahir ya niku dari kandungan seorang ibu satu ilmu dirosah ada pengorbanan jenengan lenggan niki dirosah kula nyuwun datang Mbah Yai Husain niki dirosah Mbah Yai kula diwulang kula disuwuk kula didongakna kula dipriyatini niku dirosah nomor 2 wirosah arana wirosah orang golet wis ana jenenge bewarisan
Dirosah niku kudu golet, kudu mencari, kudu rekasa. Ibune rekasa nyatane enak-enak nonton Ikatan Cinta, ndetak mangkat acara mangkat ngaji. Niki namanya dirosah, ada pengorbanan waktu, pengorbanan banda, pengorbanan tenaga, ada pengorbanan kepengin pinter, ana pengorbanan dirosah. Napa Bu? Dirosah. Ada pengorbanan secara mental, fisik dan spiritual dan material. Nomor 2, wirosah. Wirosah niku warisan. Jenenge bayi warisan. Orang golet wis ana. Jenenge bayi warisan. Orang golet wis ana. Dari temangkring kepenak. Ora rekasa. Tapi kula matur, orang-orang yang mendapatkan wirosah tidak lepas dari yang namanya dirosah. Contohnya apa wirosah? Dari wali-wali Allah, karomah wali. Orang-orang yang mendapatkan wali-wali mendapatkan wirosah tidak lepas dari yang namanya dirosah. Contoh, seorang ulama yang kita terkenal wali sapa? Gusmik, Mbah Sunan Kalijaga, Mbah Gus Dur dan seluruhnya yang kita kenal. Beliau wali, beliau wali dan wali. Nggih, tapi kalau matur, seorang wali mendapatkan karomahnya tidak lepas dari yang namanya dirosah. Tidak lepas dari yang namanya ilmunya. Mbah Sunan Kalijaga terkenal wali mergane ngapa? Pintere luar biasa. Ngaji karo sapa? Mbah Sunan Bonang Sayyid Maktum Ibrahim. Mbah Bonang ngaji kepada Mbah Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel ngaji kepada Mbah Sunan Maulana Malik Ibrahim Asmarokondi Sunan Gresik ngaji kepada Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Syekh Jumadil Kubro. Beliau adalah ulama ahli Quran. Ketika mulang baca Matil Kubro, gunung hurek der, gunungnya watuk, gunungnya hurek, gunungnya keder. Mbah Jumatil Kubro bingung mergane apa? Masyarakatnya morat marit, masyarakatnya kocar kacir, orang kober ngaji, ketungkul nyelamet awake masing-masing. Orang kober ngaji, ketungkul mikiri, aduh kepriwe. Mulai Mbah Jumatil Kubro, kepriwe carane menenangkan gunung silakan watuk, tapi aja gawe huru hara. Mergane apa? Masyarakatku, umatku, umat Nabi Muhammad, lantaran jamaahku niki Gusti Allah lagi nopo ngaji, lagi belajar salat. Dan gunungnya meledos, ora kober ngaji. Gunungnya jeblok, ora kober ngaji, ora kober salat. Kobere nyelametna awake masing-masing, nyelametna keluargane masing, nyelametna kebone wedhuse sapine masing-masing. Akhirnya Mbah Jumatil Kubro kepethuk Quran, wonten kalimat, ternyata gunung gede kaya gunung Slamet tetap wedine karo Quran. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya selamat nika wedine karo Quran. Niku Mbah Jumatil Kubro nanangaken gunung diwacana Quran. Ulama berikutnya terusaken sampai kepada Mbah Marijan. Mbah Marijan Allah yarham, almarhum Mbah Marijan ketika Merapi hurek mulai keder, Mbah Marijan mundut kendang maca tonga Jawa arane kitung dijenengi kitung kacer. Kenang apa dijenengi kitung kacer? Gunung Merapi arep mulai hurek, Mbah Marijan mundut kendang maca kitung arane kitung kacer. Kenapa namanya kacer? Setelah diteliti, kitung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah, lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Iku ing dalam surah Al-Hasyr. Mbah Marijan wong Jawa kon ngucap Al-Hasyr kangelan metune kacer. Wong Jawa kan kaya niku kon ngucap bismillah kabotan metune semilah. Wong Jawa wong kadung duwene hanacaraka hanacara kadata sawala padha jaya nyamagaba tongo hanacaraka tata sawala pada jaya nyamagaba tanga. Ora duwe ha duwene ha. Ora duwe ain duwene nga. Lene rata-rata alhamdulillah bilang ngalamin nggih mergane duwene magabata batanga niki kon ngucap baro retasaunan kangelan metune Bratasena, kon ngucap wasiun ghaniun kangelan metune wisanggen kon ngucap syahadatain kangelan metune sekatan, kon ngucap kalimat syahadat kangelan metune kalimosod iki lho wong Jawa. Lha niku ngalim. Mbah Jumatil Kubro niku ulama ahli Quran. Mbah Sunan Kalijaga wali terkenal wirosah, tidak lepas yang namanya dirosah. Gusmik putrane Mbah Usman Jazuli apa
Mbah Ahmad Jazuli Usman niku Ahmad Jazuli Usman Mbah Ploso niku Mbah Ahmad Jazuli Usman duwe putra paring asma Mbah Hamim Jazuli terkenal Gusmik. Lho kita kenal wali dan wali leres, tapi kewalian Gusmik tidak lepas dari kengaliman Gusmik. Kalau Mbah Gusmik mboten ngalim tidak mungkin ada yang namanya zikrul ghafilin. Itu terjadi mergane saka ngalime Mbah Gusmik. Mbah Hamim Jazuli putrane Mbah Usman sinten Mbah Jazuli Usman. Alhamdulillah, satu dirosah loro wirosah. Wirosah orang golet wis anak wong arane warisan, tapi wirosah orang kena dipengpengna. Ini mung bonus saking Gusti. Utama kita adalah dirosah ana pengorbanan. Contoh ilmu wirosah gemen ana seorang kiai. Suatu ketika tang Madinah niku wonten wong wadon mati. Wong wadon mati, mayite dimandikan sing ngadusi wong wadon dimandikan oleh beberapa perempuan. Wong mati ini diadusi dengan baik dan benar, tapi ana wong wadon siji seneng yang keceplosan, seneng yang gerundeng ngomong dan ngomong ora temata. Akhirnya lagi ngambah sing ngomong niki ngambah pertelon farji, kemaluan wong wadon tersebut atau farji pertelon pundi pertelon telaga wetan wong wadon tersebut. Sing lagi ngadusi niki keperucut omong nuduh nuding mitmah lah iki nggo zina ping pira wis ya diomong kaya niku kersane Allah mboten terima. Wong wis mati isih kenang fitnah. Sekalipun itu benar tapi tanpa bukti tanpa saksi tetap jatuhnya adalah fitnah. Mereka tidak bisa menghadirkan saksi dan bukti. Allah mboten ridha, Allah mboten rila. Kersane Allah tangan lagi memandikan jenazah tersebut. Sing ngomong mitnah wong mati tersebut tangannya mboten saged lepas saking verji, saking kemaluan wong wadon tersebut. Nempel kaya di banda, nempel kaya di alteko, nempel kaya di lem. Sing mesti ora kena dibedol, ora kena ditutut, ora kena cabut, ora kena bisa dicabut. Geger sedesa kepriwe ana wong ngedusi mayit kok banget suwene kaya niku setengah jam sejam ora rampung trunggon kono bae ora pindah-pindah. Pripun Bu tene ora pindah-pindah apa betah? Akhire wale ki bisa nebet udu betah udu yo ki ora kena dibedol, ora kena dicabut. Lah bisane kan ku gara-gara apa? Aku keperucut omong miki ngomong wis nggo zina ping pira. Bagian ki wis nggo zina ping pira. Aku keperucut omong keceplosan. Akhirnya Allah maringi bendu langsung karo aku, tanganku risa lepas saka verji perempuan tersebut. Kiai-kiai sami kumpul memberikan solusi. Kiai-kiai sedaya sami kumpul disuwuni fatwane, disuwuni napa pangandikane, disuwuni dawuhe. Pripun niki Pak Kiai? Niki tangan mboten saged lepas. Jalarane apa? Jalarane ke sing ngadusi mitnah mayit. Sing ngadusi mitnah mayit keperucut omong iki barang wis nggo zina ping pira. Iki tempat niki verji niki wis nggo zina ping pira. Dan Kiai yang pertama ngendika, oh nek carane sing salah adalah sing urip. Mergane sing urip duwe omong keperucut omong mitnah maring mayite. Carane pripun ben tangan bisa lepas? Carane adalah carane kudu ngalai. Sing urip kudu ngalai. Carane pripun ben tangane lepas? Tangane diketrok. Dadi ana wong mati nggawa ketrokan tangan. Kiai yang pertama ngendika kaya niku. Kiai yang kedua mboten cocok Pak Kiai. Itu haknya mayit, itu bukan haknya si mayit. Masa ana wong mati nggawa barang sing dudu hake, itu ndak bisa. Kula mboten cocok. Lah nek mboten cocok pripun pendapat jenengan Pak Kiai? Pendapat saya ngeten mawon. Sing urip ini bukan perkara colong cilolong, maka masih punya tangan hukumnya monggo. Silakan punya tangan. Yang hidup masih pengen tangan, masih butuh tangan karena bukan perkara nyolong. Yang mati sudah tidak butuh dengan badannya. Ngaten mawon men bisa lepas kuine bae sing diiris. Pertelone kon diir. Jadi ana wong mlaku nang Telaga Wetan gawa irisan sesuatu. Gondal-gondal niku nggih, niku gawa irisan sesuatu. Fatwa tidak ada yang diterima, omongan tidak ada yang diterima. Mbak Yai sedaya ditolak kabeh. Ndak ada selesainya orang rampung. Kiai-kiai niku sedaya sami kumpul sawan teng ngajenge Imam Malik. Imam Malik gurune pun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya kitab Imam Malik punya kitab Muwatta, isine pun 5.000 hadis sahih. Mbah Imam Malik disuwuni dawuhe, Mbah Imam Malik disuwuni dawuh. Pripun niki wahai Imam? Lah mergane apa? Diceritakan kabeh. Alasane niki. Oh, Mbah Imam Malik
ndinggluk sekedap. Ndingluke lagi wusul karo Allah. Beda karo ndingluke ibu-ibu. Gitu ndingluk orang balik mergane ngantuk. Niki ndingkluk mergane napa? Mergane lagi wusul sampai kepada Gusti Allah. Anjok karo Gusti Allah. Apa hasilnya? Ndingkluke Imam Malik, temung Imam Malik wirosae Imam Malik kepada Gusti Allah. Napa niki wujude napa? Allah dereng bakal ngapurane wong sing urip niku. Selama wong sing urip urung jaluk pangapura karo sing wis mati. Urunganan jaluk pangapura, urung sepuran sepuranan, urungan legan-leganan. Kan kaya niku. Caranya pripun? Yang mati sudah tidak bisa awe pangapura. Caranya adalah dengan cara simbol. Simbolnya apa? Sing urip kudu gelem rila awake disabet dicambuk 80 kali sebagai bentuk simbol permintaan maaf jaluk pangapura maring mayit tersebut. Allah mawon dereng saged ngersa ngapurane nek wong sakloron isin duwe tanggungan salah urung pada legan-leganan, urung pada saling awe pangapura. Allah gelem awe pangapura nek wong loron duwe perkara wis pada saling legan-legan ngelegang-legangna satu sama lain. Gini wong nganti wong sing mati saja disalahi Allah mboten rida kon kudu njaluk pangapura. Dengan cara apa? Carane disabet sing urip niku di hadapan mayite disabet 80 kali 80 kali. Setelah disabet 80 kali ternyata leres. Tangan nembe saged ucul saka farji perempuan tersebut. Dari saat itu teng Madinah wonten kalimat la yuftah wa malikun fil Madinah. Fatwa tidak boleh dikeluarkan selama Imam Malik masih ada ing dalam Madinah. Ngene niki namanya wirosa, warisan saking Gusti Allah. Tapi kita semuanya tidak bisa mengpengaken wirosa. Nyong ora ngaji lah ben mengkota ka wirosae. Ndak bisa. Kudu ana usaha anani niat ana usaha kabeh mau sebab saka lantaran napa sebab saking lantaran ilmu saking Allah lantaran saking para guru para kiai kita nyuwun ilmune datang Mbah Kiai Husain mereka Husain sampai kepada Mbah Yesutoyo saking para gurunipun ilmune sampai kepada sanade kepada sahabat diulang oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Jadi kon pada seneng, kon pada bunga. Orang mung seneng go dewek, kon ngetona senenge, kon ngetona bungae. Napa Bu? Nambah orang perkara. Siji fadlillah, bi fadlillah, wa bi rahmatihi. Siji fadlillah, ilmune Allah, kon bahagia. Khatmil Quran sampun terlaksana, khataman nambang ilmune Allah. Kon acara seneng wisuda. Ketonakan karo para bapak ibu kayak anakku atam Quran kayak anakku pinter ngaji kunti ketona wong akeh iki lho pinter Quran iki lho pinter bisa Quran aja mung dangdutan dok aja mung sing ora manfaat dok tapi juga niki acara-acara ngene niki kudu diketon-keton nah kan termasuk perkara sedekah mulane ada kalimat kaya niki Mas Ulin nggih kula kepripun niki kepripun ada orang gelem sodako khawatir diarani pamer akhirnya orang gelem sodako ana wong seneng sodako karepe nggawa HP di video nek orang nggawa HP niku ora marem kudu mlebu YouTube dua jawaban yang pertama wong sing ora gelem sodako jare khawatir dianggap ria justru kue malah sing diarani ria. Nomor loro wong sing gelem sedekah kudu nggawa HP itu namanya syirik orangnya namanya musyrik menuhankan pujian saka menungsa tapi kudune pripun kudune fair pripun maksudnya ana ngamal sing disembunyikan ana ngamal sing dipertontonkan kabeh mau tergantung niat ngamal disembunyikan cukup kita karo Gusti Allah sing ngerti ya kudu ana nomor loro ana ngamal sing ditontonkan tapi niat itu perkara pamer niatnya ditandani niatnya ditontonkan ana cara apa niatnya adalah edukasi barang sing apik kudu ditonton-tontonkan ke sedekah ke zakat ke sing penting niatnya apik aja salah nih niat ziarah niatnya apik dilanjutkan tapi nek ziarah niatnya njaluk nomor engko disit. Dulu Nabi pernah melarang ziarah kubur. Kuntu nahitukum an ziaratil kubur. Aku melarang kalian ziarah kubur. Kenapa? Niatnya pada salah. Bukannya pada mangkat ziarah jaluk nyuwun karo Allah kebagusan mayite, malah kita rata-rata jaluknya maring mayit. Mbah, tulungi Mbah pengen ngesukoli harisan Mbah. Nah, Nabi
takut yang seperti itu. Mulane untuk sementara iman urung kuat, Islam urung dadi waktu semono, jeneng Nabi belum mulai berdakwah, urung siap nampak perkara ziarah kubur, Nabi sempat melarang ziarah kubur. Begitu imane kuat, mudeng tata cara ziarah, paham artinya ziarah, mudeng perkara ziarah, nyuwun karo Gusti Allah untuk kebagusan mayit tersebut, maka silakan jeneng Nabi dawuh malih fazuruha, ziarahlah kalian. Mengapa ziarah? Tanda bektine anak karo wong tua sing urip kepada yang meninggal dunia, sing mati kal ghariqil mughawis, kaya dene wong kelelep, kaya dene wong tenggelam. Mulane butuh ditulungi dengan cara doa. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Allahumma. Dadi monggo terasakan perkara kirim donga ya, kirim donga ziarah kubur, kirim arwah. Cuma kadangkala kita sebagai orang desa, kadangkala kirim donga mantep, kirim donga dadi, tapi fokus karo tulisan buku Yasin. Buku Yasin jenenge buku Yasin cetakan komputer dadekna cetakan buku. Kadangkala ora bisa jelas wong buku, sing bisa jelas para guru. Buku ya anane kaya kue, sing biasa jelasaken nerangaken adalah para guru. Gandeng kita mboten kersa tanglet karo para guru, akhirnya kirim donga nganggo karepe dewek, anggone kirim Fatihah, kirim arwah nganggo karepe dewek. Fokus tulisane, sedangkan nang tulisan anane mung garis miring Allahumma firlahu garis miring ha garis miring huma garis miring hum. Orang ngerti bedane, akhirnya diwaca kabeh karo garis miringe sisan. Allahumma firlahu ha hum huma. Apakah ha huma hum ana bedane? Mesti ana bedane. Tergantung siapa yang kita doakan. Apabila yang kita doakan mayit satu laki-laki, Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Satu perempuan, Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Dua laki-laki, lanang-lanang, watun-watun atau lanang-watun, mayitnya dua yang kita doakan, pakainya huma, Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Lebih dari dua, telu sampai tak terhingga banyak sekali, maka pakainya hum, Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Jadi sedoyo laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau tidak ada murabbi rohina, guru-guru kita, lama arafna rabbi, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti. Laula ulama, kalau tidak ada ulama, Mbah Yahya Husain dan sebagainya para kiai kita, lama arafna al-anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng. Mulane kita muludan sing diwaca dari para ulama. Sapa diantaranya? Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitab jenenge Maulid Al-Barzanji, cara desa berjanjen Al-Barzanji, kitab arane Al-Barzanji. Kita kenal karo Kanjeng Nabi wasile Al-Barzanji, kita mudeng Kanjeng Nabi lantaran simtut durar. Nggih napa nggih? Kalau tidak ada ulama kita bingung. Mung fokus Quran alhamdulillah, tapi lebih dari itu kudu paham juga perkara sunah-sunah Kanjeng Nabi. Ana wong mengatakan apa itu ana banyu ditongani karo Fatihah. Islam tidak seperti itu. Quran itu adalah petunjuk. Quran itu adalah petunjuk menungsa, bukan untuk suwuk dan suwuk. Ngapunten niku leres, berarti nembe maca Quran, dereng maca Sahihul Bukhari, dereng maca Mukhtasar Abi Jamrah. Tengriku diterangaken ana wong sahabat asmanipun Abi Said Al-Khudri. Niki ana sahabat asmane Abi Said Al-Khudri. Niku sahabate Kanjeng Nabi. Lajeng berdakwah lang-lang jagat sebuah tempat, kentekan bekal, kentekan gawan, ketengkan sangu, akhirnya sowan teng kepala suku. Niku suku Baduy waktu semono. Sowan nyuwun suguhan, mergane bekale sampun telas, nyuwun sodakuan mergane bekale sampun telas, tapi niki kepala suku niku medet, pelit, betitil, kumut, bratawali, pelit banget, pahit epol. Banget pelit, banget medite. Akhirnya nopo? Akhirnya mboten diparingi nopo malah diurak ngana balik. Ini bukan tempatnya pengemis, malah diarani pengemis. Akhirnya wangsul, akhirnya nopo medal saking griya kepala suku. Barang kaya niku nopo? Abisa telajeng tengriku ning mboten sios nyuwun napa-napa teng kepala suku. Kersane Allah kepala suku bar niku dintup kala jengking. Mulane kita dongangna sing medhit muga-muga dintup tawon. Amin.
Ampun nggih, dongane aja elek. Dongane ampun elek aja dongane sing elek-elek. Donga kena sing apik-apik, muga-muga sing medhit ndang dadi wong sing eman Allahumma, ndang dadi wong sing seneng sedekah Allahumma. Dongane aja sing elek. Kersane Allah gara-gara medite pelite mbedidile tintup kala jengking ora terima tawon tintup kala jengking abuh sikile samparane abuh ora bisa ditambani ora sembuh dengan cara apapun. Akhirnya keluargane sepakat kengana tulung karo wong sing swingi sowan ngene mbok menawane kawingi dadi obate. Akhirnya nopo keluargane nyuwun kepada Said Abi Said Al-Khudri, wahai Abi Said apa tulung niki kepala suku ditambani. Akhirnya kepala suku ditambani, tapi Abi Said ngendika aku gelem nambani kepala suku niku karena wingi wis mandan songong kurang ajar karo aku gelem nambani tapi aku njaluk upah. Nggih, njaluk napa? Upah. Upahe napa? Ora kakeh, 30 wedhus. Jaluk. Kenapa? Kepala suku nene wong sugih tapi medhit. Ora masalah. Soalnya siapa medhit? Kan kaya niku. Akhirnya ya ditantang sisan, aku gelem nambani, aku purun nambani, tapi aku njaluk upah 30 wedhus. Akhirnya diiyani, ya tak iyani, dadi diiyani, tambani banyu putih, didoain oleh sapa? Abi Said diwacana suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala Muhammad titamu tiumbe. Langsung mari ngelake tintup kala jengking ditambani oleh Abi Said gara-gara wingi wis songong rada songong karo Abi Said tantang sisan aku gelem nambani tapi gara-gara wingi wis ana cara kaya wingi aku gelem nambani tapi tek tantang sisan tek tambani iya tapi aku njaluk upah napa 30 wedhus dadi del setuju 30 wedhus didadekna tambani sembuh banyune diwacana suratul Fatihah oleh Abi Said Al-Khudri. Selesai rampung sembuh penyakit saka entupan napa kala jengking kondur mondong napa nggeret wedhus cacahe 30 disembelih karo Abi Said. Setelah disembelih nembe kelingan ki anu halal apa ora, ki halal apa ora. Sowan karo Kanjeng Nabi, duh Gusti Kanjeng Nabi kula nyuwun pituduh apa, aku mau ketemu karo kepala suku niku medit-medit pelit ndelala kentup tawon kentup napa kentup kala jengking ora terima tawon kentup kala jengking tak tantang sisan aku gelem nambani syaratnya 30 wedhus aku jaluk til ana ijab ana kabul dadi ana jual ana beli. Oh bukan pemerasan tapi karena butuh kene juga butuh kan begitu pada saling menguntungkan tidak ada yang dirugikan. Kenapa akhirnya seperti itu? Bukan pemerasan tapi salah sapa medit nomor loro wong ana jual ana beli kowe tak tambani tapi aku njaluk upah salis apa ngedili kecuali orang ngedili ngene yang jaluk 30 wedhus nembe salah wong kan ngiyani berarti sampun lega sampun lila wong ngiyani berarti sampun pada cocoke. Oh kaya niku nggih lah pertanyaan niku lah Kanjeng Nabi 30 wedhus niki halal napa mboten nggih kula do Gusti Kanjeng Nabi mendel Kanjeng Nabi diam cara ibune halal napa mboten nanti dulu Kanjeng Nabi dereng jawab. Kanjeng Nabi mboten jawab napa-napa. Kanjeng Nabi dawuh, "Endi bagianku?" Ya, berarti halal napa mboten? Halal napa mboten? Halal. Berarti suwuk juga ajaran yang Kanjeng Nabi. Quran itu petunjuk leres. Quran itu pembeda betul, pepadang pedoman leres, tapi bisa digunakan untuk obat. Kula jenengan obat lahir, obat batin nggih barokah Al-Qur'an. Dingendikane oleh Mbak Yai Husain dawuh ada 5 perkara sing disawang dadi sebab tumurune ganjaran. Terima nyawang oleh ganjaran orang angel-angel. Siji wanadru ilal Ka'bah. An-nadru ilal Ka'bah. Yang pertama adalah nyawang Ka'bah. Nomor loro an-nadru ilal wajhil alim. Nomor 2 adalah memandang wajah para alim, para kiai. Ya dipandang wajah, dipandang wajah para alim para kiai itu memancarkan aura keilmuan ilmu saking Kanjeng Nabi terpancar aura juga aurane Kanjeng wong diwarisi oleh Kanjeng Nabi. Nomor 2 memandang wajah ulama niku mendapatkan ganjaran. Nomor 3 memandang mushaf Quran
dipandang Quran dereng diwaca apalagi gelem maca apalagi gelem ngamalaken betapa besar sawangate Quran disawang saja Quran mendatangkan ganjaran. Nomor 4 memandang pasangan kita bojo lanang bojo wadon mangke kondur ibune goleti bojone dewek dicekel wajahe cek pipi loro cekel kabeh cek pak nyongpeng nyawang raimu wak. Memandang wajah pasangan kita niku mendapatkan barokah ganjaran seneng karo bojo ngene nggih. Nah, aja mung karepe nyawang sing gatok nang TV ya disawang bojone dewek ireng kaya ngapa ya diomong putih men manten bombong ireng kaya jeneng kelawu misalnya diomong sing apik apik aduh pak wahai bapakku suamiku wajahmu bagaikan bulan purnama kelinglingan witerandu. Nomor 4 memandang wajah suami istri dengan tatapan kasih sayang. Nomor 5 dipandang oleh ganjaran memandang wajah orang tua memandang wajah orang tua mendapatkan ganjaran barokah ta'zim bekti karo wong tu wa amin Allahumma semoga-moga barokah acara ngaten niki masyarakat niki Telaga Wetan terutama umumipun Karang Cegak khususipun umumipun malih wonten Kuda Sari diberikan lar-lar sing saleh salihah ngalim ngalimah rezeki lancar kada berkah Allahumma supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya ngilmune manfaat kanggo ibadah aja muridku sulatap supaya dadi ulul albab aja murid iku sulatap supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku 5 tingamal terus kang dihin iku husnudane marang guru lakune kang dihin iku husnudane marang guru tingkah lakune kapindho nglakoni perintah saking guru ikhlas selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping 3 tinggal cegahan saking guru awe pituturan kaping 3 tinggal cegahan saking guru awe kaping 4 hormat gurune kaping
kaping 5 dongaken bagusane kaping 4 hormat gurune kaping 5 dongaken bagusane monggo-monggo sifate murid ingkang bagus iku kang dihi husnudhane marang guru tinggal lakune yang dihi husnudhane marang guru saking guru awe pituturan kaping 3 tinggal cegan saking guru awe pituturan kaping 4 hormat gurune kaping 5 dongaken bagusane kaping 4 hormat gurune kaping 5 dongaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku 5 dingamal terus kang dihi husnudhane marang guru Muhammad. Setelah itu akhlak koyo kanjeng itsar niku napa mendahulukan orang lain perkara dunia, mendahulukan awake dewek perkara akhirat. Lah niki sudah mulai luntur. Contoh mien niku wonten kiai asmanipun Kiai Uroi. Sinten Bu? Uroi niki matur karo garwa, Bu, napa Pak? Kula lak kangen karo kanca-kancaku. Kula lak kangen karo batir-batirku. Apike pimen, Pak? Yu Bu, gawe acara. Ngumpulaken kanca batir sing biyen kangen-kangen nang pondok. Suwe ora ketemu, aku kepen ngumpulaken. Ya Pak, gawe ora apa-apa, Pak. Barokah silaturahim. Iya. Lah kaya niki Bu, termasukan barokah mulyakna tamu. Ibu niku duwe benahan gandum pirang kandi, pirang karung. Ya rada akeh Pak. Lah nek rada akeh, kira-kira digawe roti, kena digawe roti pira? Ya paling mung 30 Pak. 30 tok. Ya wis Bu, aku ngalahi. Rotine mung 30, maka aku ngalahi ngundang batirku mung 3. Mergane sesuai rotine mung 30.
daripada kapiran mengko tamune akhirnya 30 roti menyesuaikan hidangannya, menyesuaikan porsi roti mung 30, ya wis Bu aku tak ngundang badarku mung 30 tok bae. Kaya niku Pak, ya wis ngene digawe Bu, aku ngundang kanca-kancaku 30. Ya. Diundang wong 30, sapa bae dipilih-pilih. Oke. Bojong Sari siji, Bobot Sari siji misale. Jadi di pundut satu kecamatan siji apa sedesa siji kok komplit rata kabeh wong 30. Ternyata 30 sing diundang niku ketok tular ngomong karo sing ora diundang. Mas, kepriwe? Rika diundang apa nang Kiai Uroi? Ora diundang. Acara apa sih? Reuni Kanca Batir. Lah, reuni nyuruh diundang ora, nyong esuk tak mangkat. Dadi sing ora diundang melu mangkat. Begitu hari H ngundang wong 30, sing teka wong 250. Sapet awal mergane menyesuaikan hidangan mung 30, mulane wani ngundang wong 30. Begitu acara ternyata sing teka 250. Ya seneng ya susah. Senenge mergane apa? Senenge mergane diguyubi Kanca Batir. Susah mergane ora sing mesti ora bisa rata 30 roti dibagi wong 200. Sedih ora bisa menjamu dengan sempurna, ora bisa menghidangi makanan kepada para tamu. Akhirnya wadul karo bojo, lah Bu si kepriwe kaya ki Bu, kayak dilir pirang-pirang mung pada teka Bu, ya seneng kancaku pirang-pirang pada teka, berarti aku disenengi karo Batir, diguyubi karo Kanca Batir, ya aku seneng Bu, tapi ya kue mau kapiran mesti Bu wong tamune 250 sing teka sing napa rotine 3 dicuil-cuil, ya mestine seupil-upil. Lho wong 250 30 dibagi 250 oleh sepira wong siji. Kan kaya niku. Ya mesti ora barek, mesti ora rata. Ya wis pakai bae jenengan jujur karo tamu-tamu niku. Kayak Bu, iya daripada mangko pada kapiran, pada kecewa mending jujur. Oke ya niku Bu, iya. Jujur maturlah kepada tamu-tamu niku. Bapak-bapak ngapunten nggih, memang jenengan niku akeh sing ora diundang, tapi biasane ora diundang untuk perkara nyong ora tresna gula karo jenengan kaya takmire Sutrisno. Tresna karo jenengan tresna utura tresna tapi niku Pak bisa nyong undang 30 tak pilih mergane apa? Wah, aku bisa menjamu wong 3 memberikan makanan kepada 30 orang mengko nek diundang kabeh mesti langka panganane mengko pada kapiran walaupun tamune ngendika ora Pak Kiai ora kaya niku Syekh ndak seperti itu aku teka aku ki kancamu, aku ki batirmu, udah perkara hidangannya aku ngalah barokah batir, ngalah barokah silaturahim. Barokah teka acara ngaji, ngalah barokah Kanjeng Nabi lantaran seneng ngaji. Gini apa nggih? Sing disawang aja menungsane, tapi sing disawang adalah Gusti karo Kanjeng Nabi. Ki silaturahim perintah Nabi. Ki guyub rukun perintah Nabi. Ki kanca lawas bertemu kembali reuni niki ya sunai Kanjeng Nabi wasilul arham nyambung tali silaturahim sing tak sedeleng utu jenengan sing tak sedeleng utu panganan tapi sing tak sedeleng adalah Kanjeng ben ngapa ben ora kecewa kan kene niku nggih Bu nggih nek ndelenge panganan mesti kecewa wong 30 kok dibagi 250 akeh kecewa mboten Mas Kiai ora kaya niku aku ndeleng mahabbah aku ndeleng silaturahmine aku ndeleng guyub rukune aku tresna karo dadi ketemu kaya niki wong pirang guyub rukun sunai Kanjeng Nabi silaturahim sunai Kanjeng Nabi ngaji sunai Kanjeng Nabi. Akhirnya ana sing ngusul Pak Kiai aroi napa kaya niki mawon 30 mengko insyaallah bisa rata carane pripun dicuil-cuil jelas ora rata cilik-cilik semena cilik ya karun 30 dibagi 250 ya saged orang katang sejentik orang katang sejempol jempol tapi kan paling puluh dari selilit tok lung cilik semena dipangan plok sentong kan akhirnya nopo saya punya cara kira-kira 30 roti bisa rata 250 ya niki mangke kena dicontoh Bapak Ibu nek jeneng undang wong tapi panganane kurang. Niki wonten carane pripun Pak Kiai carane ngaten pripun carane mangke kan nonton sesi makan wonten ya rotine dikepung wong 250
Dikepung niki dikerubungi wong 250 diputri wong 250. Ketika acara makan-makan titokna rotine. Wadai baskom, wadai nampan apa walan niku terserah wadah. Tapi ditutupi karo taplak atawa kain. Terus nopo? Lambune dipateni. Dadi roti-roti 30 niku dikepung 250 ditutupi karo taplak atawa kain, kemudian lambune dipateni. Mengko ketika datang acara makan-makan silakan sing badhe mondot, sing arep sing ora kersa ora usah mondot. Sing arep mangan, sing arep dahar-dahar, sing mboten kersa ya mboten usah mondot. Oh kaya niku iya. Dadi sing mundut ya ora keton, sing ora njot ya ora keton. Sing kencot ya ora isin. Sing mundut ya ora isin. Sing ora mundut ya ora keton. Dadi kabeh-kabeh engko vrata. Maksudnya vrata ora isine. Vrata ora isin arep mundut ya monggo, ora ya ora apa-apa. Arep mundut ya nang kono, arep habis telas nggih nang kono, arep keduman ya nang kono, ora keduman ya nang kono. Umpun, sampun. Acara makan-makan telah dimulai, silakan mundut. Lampu pitetot disidem lampune peteng dadet langka cahaya apa-apa. Sing mundut sing dahar-dahar monggo, sing mboten terserah. Niku anane 30 monggo tidak terserah. Arep keduman ya nang kono, ora keduman ya nang kono. Wis selesai. Sampun sedaya, sampun. Lampune durumna masih dalam keadaan ditutupi maning karo kain. Setelah kondur, tamu-tamu sami kondur, Kiai Aroi penasaran. Jane kepriwe hasil ternyata 30 roti ini butuh. Kenapa rutin ini butuh? Tamu-tamu melakukan hal yang sama, wujude itsar, mendulukan orang lain perkara dunia. Kanane kencot, jane kencot perjalanan jauh, tapi ketika mundut roti, kepikiran batire, lah ora lah nyong nang mobe anak, mbok kae batirku kepengin. Sing kepengin iku mundut jiat, Pak Sutrisno misale, mundut sat, Pak Kitrisno mundut, lah ora lah mbok ulin kepengin. Ulin mundut, ora lah pak polisi kepengin. Pak polisi mundut, mek arep didahar, kepikiran batire, ora lah mbok kaki lurah kaki eko kepengin. Jadi lempar-lemparan, ora mbok lene kepengin. Akhirnya sidane 30 wutuh mergane kabeh mementingkan orang lain perkara urusan dunia. Beda dengan akhirat. Wonten Kiai naminipun Kiai Sufyan Ats-Tsauri kondur sholat Jumat, Kiai Sufyan nangis nelangsa laporan karo bojo, Bu aku nelangsa, aku nangis nelangsa nang apa sih Pak? Aku biasane sholat Jumat soft pertama gara-gara aku telat sedela tok, aku keri batir, aku di siti nang kancane sehingga aku soft nomor loro, aku nelangsa biasane soft pertama aku dadi soft nomor 2 nelangsa niku bapak-bapak ngingeten nggih Pak Bu nggih nek keri jemuan terus nangis nggih Bu nggih. Napa kepripun mangkate keri baline nah iya ora apa-apa sementing orang nyolong sendal ora apa-apa. Jadi perkara dunia bagus silakan wong liya minggir dulu ndak masalah, tapi perkara akhirat apik adalah ngrumiyin awake dhisit rumiyin amin Allahumma. Perkara jagong nang bes silakan wong liya dulu sing membutuhkan. Ana wong tua cuma nang aja tegel atine mboten Mbah jenengan lenggah kula mawon sing nom sing kuat sing ngadeg kaya niku urusan perkara dunia. Perkara roti ora mbok liyane kepengin silakan liyane bae. Perkara BLT ora nyong disit. Ora nyong disit wah kaya niku ndeleng sing luwih membutuhkan. BLT dibagini nang Pak Lurah nang Pak tambani ora masalah tambani, tapi kudu ndeleng kaya luwih membutuhkannya diparingi sedekah. Tambani wong hake tambani, tapi kita juga punya kewajiban memberikan yang lebih membutuhkan. BLT kita nambah sing suki nambah tambani ndak masalah, tapi kita juga punya kewajiban. Hake nambah BLT tambani, tapi kita juga punya kewajiban ndeleng sing lingsor sing luwih membutuhkan. Nggih, rotel 250 ana sing tuku beras, ana sing nggo wong liya sing lebih membutuhkan, dadi saling melengkapi. Aja nggo dewek, aja kemaruk dipangan dewek. Harta kita ana duweke wong liya sing lebih membutuhkan. Napa? Isar niku napa? Ngrumiyinaken, mendahulukan, disitaken
urusan dunya perkara dunya wong liya perkara akhirat nggo awake masing-masing rumiyin luwi dulu amin Allahumma ya robbal alhamdulillah. Niki sing sudah mulai luntur tahun 2024 anane pada rebutan perkara dunya ngantek membabi buta ngantek gelut dilakoni geger dilakoni kenang apa dunya siki ketone panas hurug geger mergane siji menungsane pada kelangan sabar mulane carane sabar kon kaya Mbah Yen apa la ilaha sing akeh nyebut karo asmane Gusti Allah afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amin Allahumma muga-muga barokah sangu la ilaha illallah ulun jenengan dakhalal jannah dadi wasilah gampang mlebu teng swargane Gusti selamat dunya lan selamat akhir wa asiru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur amin Allahumma. Alhamdulillah kabar gembira apa kabare bagi yang punya perawan lu posane yang ngisore malah perawan rendah lah infak pengajian pada dalu menika malam hari ini alhamdulillah kangge ndamel sae ngerihab Masjid Al Ikhlas pikantuk yatra arda 5.701.000 rupiah. Tepuk tangan kirin untuk Telaga Wetan untuk Kuta Sari umumnya. Muga-muga barokah sedekah napa wau dadi tambah gampang rezeki ingkang kepareng rawuh. Amin Allahumma. Saya ulangi pikantuk arda 5.701.000 rupiah. Alhamdulillah. Muga-muga barokah sedekah menika kepengin menang kudu gelem korban. Nggih napa nggih? Nah, luar biasa kepengin mari sakatintep kalau jengking ya kudu gelem sedekah kudu gelem ngupahi aja gelem gratis san aja senangi gratis san ana pengorbanan termasuk niki jenengan berkorban lantaran rezeki menika ditularaken teng masjid menika dipun bangun tambah sae ana dinikmati masjid sareng-sareng nggo ibadah jenengan benjang teng alam barzah tetap mendapatkan barokah amal jari selama masjidnya masih digunakan dengan baik nggo ngaji bocah nggo salat bocah dadi ngamal kesenan dunya lan akhirat amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sing mantep sing kompak nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi selamat baleni mulu diberi Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih Allahumma kitra kitri sugih bebek Allahumma ubat-ubat bisa nyandang Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi likulli hawli minal ahwali muqtahim ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil muga-muga dadi ngamal saya kula jenengan dalu menika Allahumma. Monggo katuran pembawa acara Muraddibul Barnamij pembagi program pembagi acara kula sumanggakan utawi cara jawane ku Pranoto Hadicara
kepada pembawa acara pranodati coro pembagi acara utawa coro arabin kumurad dibul barnamij pembagi program pembagi acara waktu wa makanan waktu dan tempat kami persilakan fal yatafaddal sumanggaken Mbah Yai ingkang bareng mimpin doa kula sumanggaken katuran pembawa acara monggo niki tunggu pamonggo ben tambah barokah dalu niku nggih nggih ben ana sempurnane barokah tunggu ditungane kali Mbah Yai monggo katuran ingkang Mbah Yai Husain Romo Kiai sumangga Romo Kiai Haji Husain saking Karangwangkal Purwokerto Romo kula guru kula sumanggaken sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina habibina syafi'ina tuhrina maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasul ajma'in bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana ya rabbana ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultanik Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma ighfir lana ya ghafur warhamna ya rahim rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin Allahumma arzuqna hubbaka hubba habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi'izzatika wa jalika Allahumma arzuqna fahman nabiyyin وحفظ المرسلين والهام الملكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من الهم الحزن من الكسل وجبن البخل من غلبة الدين وقهر اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى والزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة بجاه سيد الشيخ القادر جيلان الكرمة وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Matur nuwun ngarsanipun Rama Kiai Haji Husain Karangwangkal Purwokerto lan sedaya para masyarakat Karangcegak, Telaga Wetan, Godhong Laban, Godhonge Bayem, Telaga Wetan, ayam tentrem. Allahumma Godhong Laban warnane ireng, warga Telaga Wetan meteng bareng. Semoga-moga lara-lara sing soleh-soleh ngalim-ngalimah Allahumma. Lapatula pangapunten pangapura nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Lapatula pangapunten matur nuwun para pejabat kepareng sama rawuh perangkat para rawuh ingkang setansa kula hormati. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.